Sinuci kinasih Kenya Dewi Maria. Panglimbang 5 menit dina Setu Legi tanggal 20 Desember taun 2020. Kapethik saka Injil Lukas bab 1 ayat 26 tekan ayat 38. Akeh budaya lan agama kang ora ngajeni martabat wanita kanthi sakwutuhe. Kahanan iki pratela ana pakon-pakon kang asring mapakake wanita luwih asor karo derajate priya. Saderma conto, jroning dumduman warisan, budaya Jawa ngetut tradisi sak pikul sak gendongan. Tegese anak lanang antuk 2 bagian, dene anak wadon antuk sabagian. Ing agama tartamtu, wong lanang entuk ngrabi wong wadon nganti 4, kepara malah ana sing ngrentengi luwih saka iku. Dene ing swarga, para wanita saleh kapigunakake minangka peperiman wong lanang kang saleh uripe. Manut panemuku, wong-wong wadon sing karabi iki luwih kapigunakake minangka srana kanggo gawe mareme daya sahwat sing lanang wae. Nuwun sewu, muga panemuku iki kleru. Sacara sinengker satemene piwulang kekristenan mligine piwulang Katolik ngemu kautaman ngangkat derajate para wanita. Menawa dek wingi pasaman suci ngaturake Allah kang ngangkat derajate Elisabet kang majer kanthi pinaringan momongan, saiki pasaman suci ngaturake Kenya Dewi Maria kang kinurmat. Ing budaya kang ngutamake para priya alias patriarkal, para wanita mapan ana kahanan sekeng tanpa daya. Ora ana pangayoman kang murwat. Saumpama ana, iku luwih amung minangka samudana wae. Rikala sawijining wanita ora ngawuhake anak kanggo sing lanang, dheweke bisa ngono wae dipegat. Ora ana payung pakon kang ngayomi. Rikala wanita katemon laku jina, dheweke bisa dibandemi watu. Dene pasangan lanange la ya mbuh. Eling to prakarane Susana. Marang Kenya Dewi Maria, malaikat Gabriel atur prasapa, bagya gambira ingkang kasinungan ingsih pangeran nunggil ing panjenengan. Malaikat Gabriel merpeki Kenya Dewi Maria saperlu asung warta kabungan menawa Allah kersa migunakake panjenengane minangka ibuning Mesias Sang Panebus. Kenya Dewi Maria kang sekeng ing sakabehe alias dudu sapa-sapa marga darbe ati resik kapitayan kandel sarta pangarep-arep kang kuat kaparingan nugroho kang ngedapi-dapi dadi ibuning Allah. Andhap asor lan kapitayane Kenya Dewi Maria pratela ana atur wangsulane marang malaikat Gabriel. Kawula menika abdining Allah, sendika ing dawuh dalem. Kejaba iku, andhap asore Kenya Dewi Maria uga pratela ana ing isi donga atur panuwune marang Allah kang kaunjukake ing omahe Elisabet sanak kerabati. Jiwa kawula ngluhuraken Gusti awit panjenenganipun sampun migatosaken kawula andhap asoripun abdinipun. Monggo sami kaprisane Injil Lukas bab 1 ayat 46 tekan ayat 47. Para tresna pelem kinasih saka waosan dina iki bisa kadudut 2 perkara minangka piwulang. Sepisan, para pendherek dalam Gusti tinimbalan dadi sambung asta lan karsa dalam Allah jroning ngangkat derajating kaum wanita. Kapindho, para pendherek dalam Gusti tinimbalan nulodo kapribaden sinuci Kenya Dewi Maria amrih meranani penggalih dalam Gusti. Kanthi ngrasuk kautaman sinuci Kenya Dewi Maria, para pendherek dalam Gusti wis dadi seksi kaluhuran urip kang binerkahan ing Allah. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamoase kawula munjuk sembah nuwun awit karya agung dalem ingkang dumados ing diri sinuci Kenya Dewi Maria.
Kados dene sinuci kenyada Maria, mugi kawula tansah sumadya nindakaken dawuh-dawuh dalem. Lantaran Sang Kristus, Sang Mesias lan Juru Slamet kawula, ingkang miyosipun badhe kawula pahargya sawetawis wekdal mangajeng. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.